Aku wis kaya ngene iki yo, apa jenenge, baru gawe pirang bulan aku yo. Pokoknya wis rada suwi. Wis ngeluh kesel, ngedit kesel, ngomong opo bingung. Piye ya konten kreator sing wis suwi, sing wis saiki sing delok wis juta-jutaan, miliar-miliaran, pasti sabare luar biasa yo. Kaya ngene iki apa jenenge, wis kesel ngedite, dhewe gawe videone penuh apa jenenge ke apa pokoknya iki koyo wis akeh, terus baru ngono diedit dipotong-potong dhewe padahal gawene ngerti nggak, penuh dengan apa, penuh dengan ya semangat ya pokoknya ngono lah intinya guys, koyo semangat banget gawe video gitu, tapi kok yo dhewe potong, rasane potong akeh iki kok koyo ngopo sih tak potong akeh-akeh, kan aku gawe video pengen didelok wong tapi renek sing delok iku kan isi awal ya guys, gak aku mah rasane wis koyo aku gawe video nggak yo males rasane iki wis gak enak sing delok, tapi yo tak nggih kegabutanku to nang tempat kerja misalnya lagi ngopo ngono tak jane, tapi yo rasa kesel pengen turu, mending turu daripada ngedit video terlano. Lek nggak percaya awakmu mending turu, lek aku tak tinggal turu, tinggal apa yo intinya turu kayak aku ki gaweane apa, kegiatane turu, senenge hobine apa, ditekoni hobi apa, turu rebahan iku lah. Tapi ki emang menikmat kaya ngono ki, kaya aku ki ra duwe hobi, makanya gawe video kaya ini lah ben kaya wong sibuk sedunia padahal yo lek enek kegiatan